kula badhe nyuwun pamit lan beto putra pengantin sekalian. Lan kula nyuwun ugi pengantin dipun bertani panganak saking mriki boten ketak pinten piyantun sageta sak pundhipun saking SPB mangke ugi wonten ingkang nderekaken. Sampun paripurna Siratmojo penganten badhe haniti adicara panggihaning Siratmojo. Pinangka hatur pamboyong Siratmojo penganten kekalih marak kaboyong wonten ing ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu, ngarsanipun Siratmojo penganten kakung. Pamboyong lumaksana ning Siratmojo penganten kekalih madal pasuwanan saking panti bali busana pepanggihaning Siratmojo. Pun pepanggihan ngarsanipun para pinisepuh, para aji sepuh ingkang wonten among rawuh samudayane hamung tansah hambal asta. Paring duwi kawilujengan ngarsanipun Siratmojo penganten kekalih ingkang sampun duwi pamboyong ing lumaksana lon-lonan saya dangu saya caket paripurna sinalaman asta samudayaning tindak lumaksana wonten ing tirta ingkang sampun semetakaken kang tinarani Krida Waruna. Sesareng kaboyong Siratmojo penganten kekalih kadherekaken sedaya para sentana sanak kadang wadyabala kinarya lumaksanane kadherekaken sedaya para widyawati ingkang pun kangarsa. Ketingal Siratmojo penganten kekalih haluksita rinengga samudayaning para pangombyong Siratmojo penganten. Handum Siratmojo penganten kekalih ingkang sampun lumaksana sowan ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saking Siratmojo penganten kakung. Awit dalam ngarsanipun Siratmojo penganten kakung boten hangleksanani adicara panghargya. Mila saking menika paripurna panghargyane Siratmojo penganten saking keluarga agung Siratmojo penganten putri pun suwanaken Siratmojo penganten kakung wonten ngarsanipun Siratmojo penganten kakung. Menika suwan dalem wonten ngarsanipun keluarga agung Siratmojo penganten kakung nunggih pasuwananipun ingkang sampun dipun tampi. Burung ini adalah semula yang akan dijadikan mahar atau mas kawin. Karena berdasarkan banyak pertimbangan maka tidak dilanjutkan burung ini sebagai mahar ataupun mas kawin, maka digantikanlah dengan uang yang sudah dipersiapkan atas segala halnya. Maka dari itu pernikahan ini dilanjutkan atas mahar bukan burung yang sudah direncanakan, melainkan uang, digantikan dengan uang. Dinamakan burung labet yang semula direncanakan sebagai mahar ataupun mas kawin, karena nggak jadi ditunjukkanlah kepada istrinya. Ini adalah keluarga besar dari mempelai pria yang sejenak dikunjungi sebelum prosesi dilanjutkan kembali ke kediaman mempelai wanita. Paripurna pasuwanan Siratmojo penganten kekalih ing sakmangke badhe marak kundur wonten keluarga agung Siratmojo penganten putri pinangka dados nikah lajengaken reruncening adicara gati saking samudayaning reruncening adicara ingkang pun magelar wonten ing keluarga agung Siratmojo penganten putri. Paripurna pasuwananing Siratmojo penganten kekalih kundur ngarsanipun keluarga agung. Sidhem ketingal pamit Siratmojo penganten kekalih sinalaman asta saking samudayaning para pinisepuh ingkang samudayaning hamung tansah paring donga pangestu datan pangajap pangastuti lumaksana ning Siratmojo penganten kekalih mugi tansah
paring kawilujengan hantut runtut reruntunan dawa panjang tinucaping dhuwur punjung kawibawane. Ing menika wau warnani pasuwananing Siratmaja penganten kekalih ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu wonten ing keluarga agung Siratmaja penganten kakung